sambung pancing dalu sesarengan Madiretno wonten dalengpun bapa kula bapa Menjegon wonten kapyak saking sedulur babar soal bino sugeng hamersani
Yeah.
Iya.
Jogja. Tansah tak tunggu-tunggu anggonmu prasojo karo aku. Rerocane Sekar Mati I'm not afraid.
saya kalau Sandra Kirana. Thank you.
sesarengan Madiun Mangko Pulo Jawa. Tresnani nawangi rindu wangi mong ta impi impi mong ta impi impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujan ati
kita malam minggu bang kita sinar yang malam minggu durat noko kita malam minggu albino mas pur mas bambang mas toklek biasa ketahan beri pati blala blala ngawi ngawi kaku karo so atiku
Siap. Menda poyon. Mas Gembong digowo kabeh iki. Kena joget ora kena udut. Sing udut digecek sik rokoke. Lah semoga Nduk joget. Pak Ardi sinten ingkang badhe beksa monggo. Ingkang badhe joget. Pak Jenggot ingin ngelerai ibu-ibu sedaya monggo mriki. Nggih, mangke riyen napa disesek riyen. Nggih Mas Jenggot. Muga-muga putune sehat, pinter. Soleh lan solehah. Kantine PLA sampuripun Ras BSI ya katuran pinaran penggemar Mas Jenggot yo tuwa-tuwa gaul ya sing lere ibu-ibu tase diselehke sik. Ayo Sri Kandine PLA monggo
sampun jangkep para kanca Madurena. Monggo pun sesek. Yo. Umure Pak Jenggot tambah 3 sasi yo. Retno lagi. Yo Mbak Penny. Sak jose mas e. Retno pengasih. God,
panggonku memuji. Bisa lestari aja nganti pedot ke pepalang jadi gawe apa. Bali ngulon terus no tenan jadi gawe kuyon pada ulatan awal nembang sapa iki ledek-ledek iki. Jakarta, Pak Mul, niki. Yuk. Pak Ditomo, yuk. Goyang. Mas Selamat. Sini ya. Masuk. Semoga. Suitu suwe lawas. Boleh ya karepmu, ora boleh ya karepmu. Duh wong ayu pepujanku. Pripun? Ati susah mung kangen sliramu. Tenane lho, Mas. Yo. Duh wong bagus pepujanku. Awal lu keras.
Kantor Jumat Temas Asing. Mangga. Rino wengi tak anti anti. Aku tetep nunggu kowe bali. Nunggu aku bali. Rasa kangen rapi samari. Amung siro kan bisa nambani. Gih Manardi Bego. Kesan lega. Binarah Mang Ayun. Tresno ku iki ora bakal ayu. Irama sesek sithik. Ora suwe aku bali. Bisa sumandhe ora ning sisi. Selamat datang di Krapiak, tempatnya Mbak Mins, Sadimin Jenggot. Wah, ayo. Masukin, Sadimin. Aja sama langong bau. Ayo Mbak Hartini, ayo Mbak, ayo. Ki Sugeng Rebon, Mas Bayan. Priye. Kecak karo Ben. Priyadi.
jenggot gayeng tenan dina iki. Wis. Yo har yo. Oke, siap. Jan-jane kan Mas Maneng. Aku ning nggon Pakde jenggot raya. Pak Bayan Prapto.